Kangen. Kalau Yusri kok malah nangis tuh Yusri. Kayak gini Malah nangis. Kayak gini Kangen. Kangen Sanum. Udah kurang kok yo. Kamu sendiri ya kok. Enggak milih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijemput Nggih, dijemput Yung. Lah wong aku pas bajene lewat mau Yung sing kono wis iki, Mbak. Makan langsung tak siapno kamera, urung sempet nganu guys, langsung tak syuting pas Yung Sri keluar. Setelah pas tadi kita akan mengajak Yusri pergi guys. Soalnya ini kan Yusri sanjang nek apa sebenarnya kesepian di rumah. Yo, orang Elsa. Pas kita beli bakso di sini loh, ketemu Mbak Pas diceritani dia, Mbak. Jadi Yusri Terus mandor pulangnya jam apa? jalannya 2 minggu. Kalau saat omahku seperti yang enak sana. Terus guys kita ada yang jalan-jalan dulu ya. Kita hibur yang Sri ya, biar bersemangat juga. Kan memang setiap hari kan Yusri dapat jatah gitu. Oh iya. Akan dikasihkan. Aku ya gak kuat, Mbak. Nek misalnya anu ya ben Lina apa sapa Lina ya lagi bermaaf. Bungkus. Aku lagi emang orangnya gas dhewe bermaaf bakso dadine. Kenapa? Tapi kerasa pegel gak kan? Ning ngene dek iki. Oh, Rasa. Yo gak sing wabut gitu. tapi aku dinginane bar mangan bakso balik Dek iki. soalnya mambu daging aku wis ngemet dia tak sabuni lambeku, rai, tangan, mambu daging aku wis gak betah. Sing dek iki ora sido iki. Tak buat. Ayo. Ya wis kita tunggu Yung Sri. Cek. Yung Sri masih bungkusin guys, ini mau terus anu. Oh iya itu loh. Oh, cek prepare. Oh itu. Yung Sri sudah anu guys. Berpamitan. Kak wani menjero guys, sungkan aku. Iki lho. Yang Sri kemana ini? Sang Sri pengen kemana ya? Boten jalan-jalan. Mboten pengen jalan-jalan. Alah, lek iki kudu disoting ae. Tukang Coba soteng kok. ora le. Boten. Lina mawon nggih. Lina nggih. Lina boten derek tembiot. Soale kula niku kolesterol nembe Nembe naik. Bakso ya Allah. Nggih. Pengen teng pundi Yung? Kebas napa? Kasih kesan apa? Mbak jus. Oke. Jus. Kan tadi tutup nggih. Berarti kita nongkrong di situ aja nggih? Ya, ayo jus aja. Dilebetke Dilebet kirian Yung, Met. Nggih. Tinggi makan mentok. Saya tak ngambil makan kita. tripod, Mbak. Oh iya, mentoknya mau dimakan kita. Yung Sri mencarikan makan untuk mentok. Ribet ya? Sapan-sapan, Mek. Nggih. Oke. Bukan kurang, Mbak. Pas poso kae ricang-ricang. Oh, iya, Mbak. Beli ya, Mbak? Masakno pas poso. Oh. Tapi ki ngertos nek mendoke Mbak. Ki ngertos. Oh. Mak Dewi, Mbak. Dibeli ya, Mbak? Gak nggih Nono. Oh, dibeli nanti Mas Nono. Kowe nek arep ini. Nggih. Nggih. Iki lagi nane ki ampun di Tawani. Sing mboten rangsel kan Cikri ya. Lho, mendoke jenengan sing Cikri niku lho ya. Awas Yung, awas Yung. Masih. Ayo, jus, teng jus sama Yung, hati-hati. Mari kita ke tempat jus. Ya. Jus penurun kolesterol nggak, Mbak? kolesterol apa, Mbak? Apa, Mbak? Ayo, apa penurun kolesterol? Ini apa? Sabwe. Jenenge apa? Sabwa. Sabwe satu tok. Satu aja. Enggak ada. Lah anu lek to. Jus. Oh, Sama aku. satu buat berdua. Ya pun
bungkus ke sop buah satu. Sop buah 1. Oke. Ya, duduk. Apa? Neng kene apa neng omahe Yung Sri? Hei. Apa yang suai? Tapi heeh. Yang itu tumbas apa boleh? Nggih, ayo Yung, jalan-jalan tuh napa meneh ngoten nggih. Apa? Senengan. Santri masak apa yang? Dek bang kami mau sengkang. Oh, seneng. Udah jenengan iki pengen apa? Pecel. Kenapa pecel? Nggih. Oh, blenger. Kenapa? Bakaran. Bakaran. Nggih, purun ya. Penghibur yang Sri. Sinten? Nggih, sing sering mriki lah. Nggih. Nggih, lah kula makane nggih hafal soalnya wong sering mriki kalih masih kalih mbake kula. Nggih, kacil-cil sing alit-alit. Nggih, kan senengane ndelok iwak nek teng mriki. Yes, di Yung Sri kan ingin bakaran ya, bakaran angkringan. Hey. Sing kono-kono udah tutup terus menemukan di Apa berbocong? iya kan wis cara libure lagi ya. Betul jadi kan buat rame-rame. Tapi pas butuh dek iki kayaknya sing tutup emang mbak, akhirnya udah buka. Oh, terus saiki wis rada anu lagi udah tutup-tutup iki guys. Yung Sri biar milih bakaran dulu. Milih yo. Anak nasi Temenin apa he? Nasi rames. Anak nasi. Oh iya. Oh iya. Jadi di sini ada nasi enak apa wawan, Bu? Campur Nggih. sambal teri pinjang panggang Oh. kali rica. Rica. Wah, kapan-kapan kita ke sini. Orang satu-satu. Iya, langsung di dimboi lo anget-anget guys lo. Yung Sri bungkus nasi sekalian, Yung. Betul. Malah Yung, niku lo, bakwan. Telur puyuh sosis, Mbak. Sering masak, sering masak. Nah, niki Bu. Tuh guys, tuh Yung Sri. Petis yang Sri. Niku mawon, Yung. Kupan mawon. Nggih. Telurnya mboten bakso niku. Oh, blenger. Oh. Yang sih mriku kalian Mbak Palupi, Amit. Walah, sejuk. Kita bisa nih kayaknya ya nangkrang di sini. Soalnya aku nek pas pulang Mbak sering kan lewat kene dan ning kene ku rame. Rame langsung berfoto maam ning kene. Berarti kan rekomen banget. Wah, Yang Sri ditinggal 2 minggu nggih. Sepi. Nggih. biasanya ora nek kleno Nggih. kan barang. Nek mantau saling nggih sepi. Ya nek saling sepi. Kangen ya. Yang sih berambang. Kangen. Alah Yang Sri kok malah nangis ta Yang Sri? Kayak gini Malah napa? nangis. Kayak gini napa? Suwi kata mulai. Gak sabar Yang Sri. Nggih kok. Alah. Soalnya biasanya rame. Senengane nyetrum, guys. Pokoke. Itu napa-napa wong tenggene sami tenggene mbae. Lah mbae mriko malah duangu. Nggih ta? Ket lain ya. Kangennya kalian Mas Mandur napa Cik Sanu ya? Nggih kali-kali. Kalian Mbak Ida. Rene nggih Ida. Tahu nenek terus gak enek ngono lho, Mbak. Soalnya kan tiap hari biasanya nonton. Biasane kan ya dililingi dijak dolanan terus. Isu ngono ki aku rong kangen Mbah. Mbah mengguri ning kamar. Lambene dibuka. Ngoten. Sanu mlaku hebet gitu. Ini yuk kangen ya, Allah kayak 9 hari loh, Yung. Rasanya kok 2 nggih, Yung. 2 minggu nggih ya. Yang Sri tapi nggih telepon, nggih video call. Kali Pak nggih. Oh nggih. Tak tahu. Pak Mahir. Oh, Mbak Mahir ngoten itu telepon. Nggih, terus Mbah ngoten. Dadah sana.
Ngeten. Sanu be. Malah nggih karepe nggih Kayak kangen. kayake kabeh nangis ngono Sanu. Oh, alah nggih kangen bae kene. Minta no. Ah, dilongke mbuh nggawa jajan apa, minta no ditutuk be ngeten. Wah, alah nggih dilongkas ya, guys. Berapa hari lagi nggih mantuk. Kene napa meleh? Rasanya suwi. Kene napa meleh? Itu napa ya, Sri? Nyebrang laut itu mbak, aku gak teko. Dek nane pas adekku mangkat aja lihat nang nggak orang tua dan selamat. Gak ada apa-apa, aku ndang rewel barang. Gak ngajak bocah cilik. Ya alhamdulillah kok ora apa-apa. Pinter. Boten pengen mandap, boten pripun. Oh, alah, alhamdulillah. Niku rasane pripun yo? Ajeng ditinggal teng Lampung niku. Tapi mas kalau khawatir nek nang kapal kurek ngono lho mbak, sing tak khawatir itu. Nek teng mriku Kurek kan ngajak medun terus piye? nek teng bisa mboten nggih. Nggih mboten napa-napa. Beberapa hari lagi pulang, guys. Iki nggih numpak kapal meleh. Tapi mboten anu nganterke teng ngene anune mboten nggih mboten derek nggih. Sing Ngawi mboten nggih. Oh, lewat Ngawi ya? Iya, Ngawi ini biasanya dari Ngawi. Biasa cari Ngawi. Wan yo sekedap peleh langsung. Nggih mungkin nggih. Selamat nggih sehat. Sehat mboten rewel. Dibungkus mawon. Nggih. Kulo malah anune mikirnya teng bis niku ya kan biasanya jenuh soalnya kan teng kursi terus toh. Nek teng kapal kan rasik saged lari-lari nggih. Sandangi pake kan. Nggih. Nek kesel jak napi-napi kok gak rewel kok Pak. Nggih. Memang nek teng kapal iki malah mboten anu yang tapi nek teng bis malahan. Soalnya kene Merak berarti ya? Iya lah. Ngawi Merak. Bayang loh. Bisa 24 jam ya? Iya gak sih? Iya lah. Ya Allah. Aduh. Urungku iki nyebrang. Soalnya kan pas wingi kan lebaran kan macet. Iya. Iya ora? Rame. Malah iki gak bayangno nek kene cah gede ngono lho, wis gede kan bayangno perjalanannya aduh. tapi ketoknya nek delok info-info nuki kan pas macetnya pas dengi hari lebaran iku malahan yo. Akeh-akeh yo. Tapi kan hari kedua ya wis ono sing balik kan. Balik iya harus jangan yang Sudah sering meleh pun rame meleh ya Sri. kita hibar, kita ajak jalan-jalan. Ajak yang Sri medal ben boten kali. Dia wingi Mbak paling ngenten yo. Biasa. Jes, apa dek ini yuk apa sana yang sering yang sejirane ya Allah sepi ke anak Elsa aku ya Allah jadi ngonten walah mbak aku Terus kalau jemput dek mau. Walah ya Sri ampun sedih toh. kangen Boten apa-apa bae mriko malah mesake. Baik ya. Anu ya san, gentanan ya, sanem ya ning kene serodek suwe. Nggih, mboten napa. Boten apa tapi apet ya yo. Nggih. Gentanan ngeten sing buke. Mbak Ida. Lah terus jenengan pripun? Nggih, mboten napa. Tapi atine kula Mari cucu pertama guys, cucu pertama. Ket bayi kan dimong yang Sri terus toh. gak tahu anu sih san yo Kurang tahu aduh kan. nembe niki nggih yo nggih Lagi iki. Yo ben di pos-pos Mbak Ida karo keluarga sik guys. Nah, ya. Itu apa-apa ya sih, badan iki Elsa mantul. Insyaallah ya semoga diparingi sehat sampai rumah nggak rewel. Amin. Terus katanya pesanannya sudah, nanti kita di rumah lagi ngobrol bersama Leto. Gimana Leto? Apakah Leto juga kangen? Leto pribadi biasanya ngomong lek ta nggih berabang ngoten nggih. Oh, iya. kelap Orang mulai-mulai kok serimen ngoten. Ben nggih baik. Jadi di pos-pos kerigen kan. Mumpung Ono yo baik kene yo. nggih lagi sami-sami mereka mesti nggih berat. Mungkin putune sami. Ya wes guys di dom mengobati rasa kangen. Iku bar kono mbak yo nangis.
Futune sampai mantul. Sedih lu tok. Sedih lu tok ngono wae. Bisa sih kita. Sampun, Bu. Sampun nggih. Guys, kita buang. Bayar sih, Mbak. Amet. Guys, gini. Betul malah, Yong. Nek koncone mam. Oh, alah. Biasanya Mbak Ida, Mas Mander niki cuma berdua. Guys, ini kita pulang dulu. Nanti dilanjut lagi kalau udah sampai rumahnya Yung Sri. Kita bertemu lagi. Cus. Oke, guys. Sudah sampai. Nah, biasanya langsung disambut cana-cana. Wih. Gile toh. Lek ta minal aizin wal faizin sepunten enten lepate nggih lek ta ngapuntene. Kasih pula, Mbak. Nggih niku tumbas anu diagem berduaan mangke. Niki mantenan terus, Mbak. Walah. Piye Mbak Putri ki mboten enten. Mantenan terus. Mantenan terus. Mantenan terus. Ndak piye ora mantenan. Oh. Ayo mantenan. Alah goblok. Waduh, pripun? Napa ta Yung Sri kok Ya Yung Sri sedih lek to. Sedih genyong. Kangen. Kangen sanom. Ngono kurang kok yo. Enggak milih. Tare dolan terus suwe nang kene mah. Wong ki wis dadi kakak kene. Kok lagi 2 minggu ae apa 2 minggu mbok tangisi. Ora sanange. Enggak mantuk. Wong dene ora ora kowe yo nek esuk ngebel. Anggere esuk ngebel, Mbak. Nggih to. Pengen roh. Oh, Yung Sri pon Yung Sri pon berangkat. Apa nih? Oga nama wi angger isuk wis ngebel. Lho Pak Sanum sing Mas Eko. Karepe Bingung. Sanum nggih tangan nggih. Jangan ya ulah dijak bae kono mah Mbak dicareki purek kok. Kan nggih dereng ngertos leh to. Kebiasaane kan medina-medina teng mriki. Kalih lek to kalih Yung Sri. Oh sing ndondomi kaji lek ya aku Pak. Nggih. Angger sore mungkin aku pokoknya mergawe iki setengah hari to Mbak. Pokoknya setengah hari ki nang omah ngejak Elsan ibuke yo masak nyapu. Nek santen kan nggih napa? Isa-isa resik-resik ngoten. Sik aku sing bantu lah mae mergawe mbae ora iso anu. Lah aku kandhane mbae kowe nek mergawe setengah hari ae. Sore ndang nang omah kudu mijak kuwe kene resik-resik. Iya aku yo. Nek to nggih kangen mboten? Yo kangen yo piye Mbak wong jareng kono kene wong tuwek kono wong tuwek yo mudik yo iya. Didombae. Alah yo. Itu anu ayo. Nggih. Semoga selamat. Kayak enak apa-apa. Yo ning ayo tak doanu tak dongani yo kuda selamat yo. Amin ya rabbal alamin. Kuwi cek tak suwukno Mbak. Apa nyebrang tak suwukno supaya bocah ki gak nangis piye. Soalnya nggih tebing nggih. Kemarin nyebrang laut ki lho Mbak. Iku pinten jam iki? 2 jam setengah. Dangu nggih Tapi nek ternyata. mbake gede nek 3 jam setengah. Iku mbake kan ora patek gede dadi. Aku kae mau 2 jam nyebrang kae pas ngetere corona. Iki untungnya kayak pas mboten jawah nggih. Mboten Kapan badai. bulan 6 tarek ojo saiki nek ulan 1 aku mau lah sapan Pak bulan 6 dadi 3 ngerak kan mbake gak patek gede aku. Nek Januari ulan 2 ulan 1 iki mbake mesti gede kan udan-udanan. Nggih. Nggih niki untungnya ndek wingi bulan niki nggih. Iki ulan 3 kan, ulan 4. Mboten Iya nggih. 4. Gak patek ayo. Iya ora patek ora. Pas lamaran kan bulan 6. Jan iki yo iya tak maune kan iku modern ae aku sing mau ngenteni bulan 6 nek kowe kanthi aku. Lho. Iya wis. Si pemengkak kena. Ya. Wis. Enak buku. Kangen pokoke Yung Sri iki nggih dipuas-puaske mantenane riyen yo, Lek. Wonten. Kan berduaan. Dereng enten waktu berdua. Nggih.
mupuh. Dewi-dewi kan. Nggih. Iki putri apa mantuk, Mbak? Oh, tapi dia lagi Diperpanjang. mantap nggih. Iki kan kontrak entek kon blesek engko tanggal bulan 5 dipanggil nah. Oh, berarti niki mantuke lagi suwi mengke nggih teng griya, Pak. Kamu teng griya. Nggih. Terus Oke. jalanan. Nggih, Tanggal jalan-jalan. 11. Dewi iki pas piate Dewi iki langsung. Mantuk. Mantu anak ning gone kontainer anak Dek Putri. Nggih pun nek Itu kedua balik. Jadi diperpanjang, Mak. Aku pengen Mak Tapi diperpanjang. bature kuwi uga diperpanjang, uga dikon balik neh. Lah itu sih putri nggih tergantung dhewean. tergantung Aku tekono. nek dhewean piye mak engko nek loro. Ya wis karek kowe nang omah ya kenek, kowe budal ya kenek aku ngono. Mergawe iki ora usah sepaneng wong kowe jek enom jek melok wong tuwa. Karek kowe pengen nang kono ya nang kono, pengen nang omah ya nang omah gak apa-apa. Engko nang kene cepu kan ya enek aku yo. Bravo kan nggih sami to. Kathah. Nah, nggih. Dekane ditarima saji jane. Oh, sing teng anu. Oh, Indomaret. teng Indomaret. Nggih. Kok Lah nggih niku sae. sing putrine mau jek seneng nang kono. Tapi rencangnya mboten diperpanjang. Nggih menawi mungkin angsal rencang sing Lah iya ya. nggih menawi. Kan Niku gadah rencang kose- anyar. Kose Kose wong nggih luwih, Mbak. bareng-bareng. Iya, sak kamar dian wong loro. Dadi nek dijak omong-omong karo karepe iki. Oh, dadose nggih mboten napa-napa sekamar satu orang. Ya, lah dhewean iki jak ngomong sapa. Tapi kan samping-sampingnya kan nggih kenal Ya, kan. anak tapi kan wong liya, Mbak, ora Ora, sak omong, mboten ora sak kampung ini. Kan wong ado-ado. Nggih pun Yung Sri lek to istirahat. Kula tak matur nuwun. Pun nggih kula nggih matur suwun sanget. Jajan, cuman es, makanan. Ben boten kesepian yo. Nggih kalih nonton Sing TV. jomblo ku gen anu gen Aduh. penasaran. Nggih pun. Pamit ya. Matur nggih. Nggih kula nggih matur Semoga sehat nuwun. selalu. Nggih, monggo Rezekinya nggih. lancar. Amin ya rabbal alamin. Makasih banyak. Dipermudahkan persoalan. Amin. Persoalan perjodohan. Kita pulang dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.